Nah, itu cerita mazhab fikih itu ngoten niku tentang asu. Nah, ini secara fikih ngoten niku. Jadi hewan-hewan yang ditangkap oleh hewan pemburu anjing itu tidak apa-apa halal. Ini ku zaman kuno nu tiang nak ngejar kidang niku menyuruh anjing kan ngejar. Namun ketangkap anjing meskipun nanti dalam keadaan mati hukumnya halal. Asal saat melepas anjing itu membaca bismillah dan hewan yang disuruh buru niku sudah terlatih. Dan itu menurut Imam Suyuti hewan itu tidak masalah meskipun itu anjing. Jadi sampean rasa takut. Najis. Yang jelas harus dibasuh. Jadi sampean yo aja ngene. Ketika dihukumi suci apa ora mbok basuh ki po tenung jenenge didilat asu ki mbok basuh kaya sampean ape ngombe gelasem didilat kebo atau didilat sapi. Kira-kira mbok basuh riyen, Bu. Pas ngaku ngombe cara sebadi apa-apa rugen enak. Tak basuh gitu. Omone kepu, ora tak kepu. Dadi wonten niku biasa mawon wong berlebihan. Kalau tak cerita ilmiah, asu niku nggih asu anjing. Di anjing itu mulai dulu dikenal hewan yang paling mudah diajari, paling mudah diulang. Sehingga Quran istilahkan hewan pemburu niku istilahnya apa? Wa ma alamtum minal jawarih napa? Mukallibin. Hewan-hewan yang telah menganjing. Artinya yang sudah punya tabiat kayak napa? Anjing. Ya, jadi kalau tak cerita ilmiah, tapi cara fikih hanya salah fikih kita. Jadi riyen mulai Nabi Nuh sampai Nabi Muhammad itu asu itu tidak punya problem. Di sahabat tidak ada asu kata. Ini asu penjaga kebun, ya ada ternak, ada nopo ternak lah. Riyen nak tiang ada ternak kuata. Orang-orang nopo jenenge bedui-bedui ya ada ternak kata, sing jaga sangka serigala nopo asu. Nggih ora apa-apa, mboten enten masalah mbek asu. Sehingga istilah Quran ketika ditanya, ya Muhammad, sing halal apa wae? Jawabe Allah, mat kandakno sing halal itu sesuatu sing suci atau hasil buruan dari hewan yang sudah diajari. Atau hasil buruan dari hewan yang sudah diajari, di mana hewan yang sudah diajari itu sepandai anjing. Napa mukal. Tapi Imam Suyuti luwih ekstrim, nyontokno ndak standar anjing. Asulah ora apa-apa. Mulane teng mriki tafsir ayil kawasib minal kilab. Nggih. Lho ini ngaji lho, ini ngaji tafsir. Ayil kawasib minal apa? Kilab. Lah sibak Pak Toiri. Kalau terangno, terus kalau tak nerangno fikih riyen, fikih. Anjing itu enggak pernah najis dalam semua periode. Kalau terangno niki, Mas. Dari kiai sing entek terus dari ilmu kelas tinggi. Anjing itu tidak pernah najis. Sehingga dulu itu tidak asing. Orang muji anjingnya Ashabul Kahfi ada asing. Memang tidak pernah ada masalah dengan anjing. Tidak pernah ada masalah dengan anjing. Sampai periode sahabat tabi'in, rata-rata sahabat dia punya anjing. Bahkan banyak sahabat yang punya keyakinan nak asu wis ngrumat wedhus 100. Iku sing siji hadiah asu iku kon mangan. Mergo minangka wedhus utuh dijaga asu sangka serigala. Jadi dikeki napa? Hadiah. Lah Quran istilahno nggih ngoten, wa ma alamtum minal jawarihi mukallibin. Nah niki sampean ngaji tafsir dan saya baca di depan sampean. Artinya saya jujur, tak waca ayil kawasib minal kilab. Iku hewan-hewan pemburu minal kilabi saking napa? Pira-pira asu. Nah ini bayarno masa lalu. Si sahabat riyen nak kepengin entuk kidang utawi kepengin entuk buruan rak anjing diulang kan ngejar napa kidang nggih. Lah cara fikih niku kan hewan sing halal niku kalih disembelih secara syar'i. Dipotong secara syar'i ngene sampean sembelih. Nomor kalih yang mati karena diburu atau kena panah. Jadi misalnya sampean kidang mlayu sampean panah mati niku halal gak usah disembelih. Nanti kira-kira kurung atau masalah hukum manusia atau diburu hewan yang sudah terpelajar, dilatih. Itu yang halal. Jadi tidak usah nama disembelih. Itu standar. Makanya ketika Nabi ditanya yang halal apa saja, yaitu yang disembelih dan yang dicengkeram oleh pemburu yang sudah dilatih.
Wa ma alam tu minal jawari. Dadi nek ana kidang mlayu utawi wonten napa riyen kan kata sapi liar mlayu napa blibes napa mlayu sampean panah mati halal. Atau sampean tangkap lewat hewan napa dilatih yang terlatih. Lah itu Quran itu sirine, itu contohno asu wa ma alam tu minal jawarihi napa mukallibin, hewan-hewan yang terlatihnya itu sudah kayak anjing. Ini kalau cerita ilmiah, tidak usah nganggo madzhab Syafi'i. Ini kalau cerita ilmiah. Mau terus mitos tentang anjing itu berlebihan. Ini termasuk Ashabul Kahfi. Jenenge Ashabul Kahfi itu 7. Wasa minuhum kalbuhum. Semua wong macam-macam. Ora roh jenenge lha kok ditulis ben marah kobong, musalmina tamliko semacam-macam. Tapi lewat semono tengahe paling keren ukit mer, termasuk. Tapi ketika periode Syafi'iyah, bukan Imam Syafi'i. Ketika Imam Syafi'i itu masih banyak orang rumah asu. Ketika periode Syafi'iyah dan kebetulan mazhab Syafi'iyah itu yang paling dominan di Indonesia. Wong darane asu terus najis. Nggih, darani asu terus napa? Najis. Konsekuensi dari darani najis dijauhi, diburu, dibunuh. Wong cilik kula mateni asu ngrasa ibadah. Jadi desa kula ora ana asu. Ya, untuk konteks Indonesia memang itu. Desa kok ana asune berarti daerah abangan. Nek ora ana asune daerah san. Jadi buru asu ngrasa napa? Ibadah. Tapi di saat yang sama santri yo mengakui nak kewan Ashabul Kahfi jenenge napa? Asu. Ya ngakoni nak kewan paling pinter napa? Asu. Napa malah intelijen apa kepolisian apa badan narkoba tetap ngakoni hewan paling mudah diajari napa? Asu. Hargane asu ini sudah juta, 100 juta gitu, tak tengene Rusia. Asu-asu yang sudah terlatih kangge narkoba napa-napa regane napa? Ratusan juta. Itu jelas membuktikan ilmiahnya Quran. Karena Quran sendiri ngakui hewan terpelajar contohnya napa? Wa ma alam tu minal jawarihi napa? Mukallibin. Makanya saya bilang, tahu-tahu kita bodoh. Yaitu tadi ketika mazhab Syafi'iyah itu menganggap asu itu najis. Itu terus kita lupa khawasul kalbi. Sirine khawasi asu, keistimewaannya. Padahal itu hal yang tidak bertentangan. Kalau asu itu betul pinter dan istimewa, bener nak atau darani najis, bener rambut sembelih jadi ternak. Nggih mboten. Justru barang istimewa ora perlu dibunuh nggih mboten. Karena istimewa. Lah nek asu halal kaya ana pitik malah disota sate malah cepet entek. Sate jamu. Tapi teng mriki Imam Suyuti itu termasuk orang yang secara ilmiah itu jujur. Beliau itu mazhab Syafi'i. Tapi dalam hal yang kayak ini beliau itu bebas mazhab. Huri orang yang tidak bermazhab. Makanya beliau tetap nafsiri ayil kawasib minal kilab. Kilab itu jamae kata kalbun. Artinya ya asu tenan niku, ya asu sing sampean buru, sing ngrasa ibadah. Nah, sampean tangklet. Kenapa mazhab Syafi'i itu menajiskan? Niku asline khilaf. Yang jelas tek ini ngaji ilmiah. Ora urusan cocok ra cocok. Nah, nurut zaman cocok ya ora ilmiah. Asli tek hadis tentang asu najis niku ora Nabi nate ngendikan idza walagha ina ahadikum al-kalfu falyaghsilu napa? Sabat. Nah Adam didilat asu. Istilahnya Nabi asli lho. Takokno sing nate ngaji. Istilahnya idza walagha nggih mboten. Kalau Adam didilat asu. Takokno sing nate ngaji fikih. Istilahnya asli lho, tek hadis jadi tidak fikihnya lho nggih. Ya kan ya. Tek napa? Hadis. Istilah idza walagha ina ahadikum al-kalbu falyaghsilhu napa? Saban. Kalau anjing itu menjilat di antara wadah kamu, falyaghsilhu saban. Basuh ping 7. Asli teke Nabi. Jadi Nabi ngendikan ana istilah jilat, ana istilah ada. Nah, iki sing mari ekstrem niku istilah jilat mbek ada. Wadah itu ada minum, terutama wadah minum, yang kangge ngombe, napa wadah tinggi sesuci. Ya terus wonten istihad. Istihad. Imam Malik darani, ngongkon basuh itu ora mesti najis. Barang rusak, barang risi, tidak sampai najis pun istilahnya kon basuh. Sampai di kelambi ra najis, tapi wis rusak nggih kan napa? Basuh. Wis ngono ditambah ada. Ada itu memang sesuatu yang spesial. Mestinya jok itu ora perlu umbah tapi nak jenenge napa jenenge gelas tetep kudu diumbah. Iya betul. Jok mobil ora perlu diumbah, terus salah. Tapi nak jenenge wadah nggo minum tetep napa? Diumbah.
Karena kaitannya kesehatan dan macam-macam. Makanya Imam Malik tetap ngotot ASI itu tidak najis. Enggak najis sama sekali. Soal dibasuh 7 kali itu ta'abud. Soalnya Nabi ngomong basuh 7 kali. Tapi tidak ada konsekuensi bahwa itu menjadi vonis najis. Ya, kapan-kapan nak sampean kepengin ilmiah, sampean takokno kula bahwa mengke ditulis. Mungkin sampean ngaji teng mungkin ya. Masalah sih mungkin tesare menurut Imam Malik tidak najis. Dibasuh ping 7 itu ta'abudi. Soalnya Nabi mutuskan basuh dibasuh, tapi ra ono akibat iku diarani. Karena secara logika istihad, istilah Nabi itu wadah ambek dilat. Apalagi kalau sampean sekarang menguasai ilmu medis, efek yang ditimbulkan sekedar memegang dengan efek karena dilat itu bedanya ada. Sampean nak gelem ditembak wong wedok. Wong rayu lah demek sampean agak keberatan, nek didilati ya keberatan. Lho dilat itu benten. Kowe gelem demek Mustofa nek didilati itu ora gelem. Lho terus urusane dilat. Dilat ya dilat. Lho mboten iki cerita ilmiah. Akhirnya Imam Malik memutuskan tidak ada kaitannya dengan najis. Imam Syafi'i mboten. Ora dilat tok demek najis. Lah iku terus ekstrem. Akhirnya demek ya najis, ngelus-ngelus ngene apa? Tapi secara tekstual hadis itu istilah Nabi sama delok teng hadis-hadis idza walagha ina ahadikum al kalbu fal yasilun apa sapa. Itu asal usulnya cerita ilmiah. Wes ngono terus mazhab Syafi'i itu diperparah lagi oleh kenyataan Nabi nate dawuh la tadkhulul malaikatu baitan fihi kalbun aw siratun. Omah iku ora ngarah barokah, ora ngarah kelebon malaikat. Sing ning omahe kok nasu utawa gambar. Wah. Wae wong omahe nasune uga barokah. Macam-macam. Terus tapi ulama yo grogi nafsir malaikat ora mlebu omah sing ana nasune. Ulama nafsir, maksudnya malaikat rahmat. Nah, malaikat azab lancar. Ekstrim. Malaikat mati ya lancar ae. Mereka nak nganti kok eda itu semua malaikat, wong biasa ora ngarama. Akhirnya ulama dhewe teristihad dene. Akhirnya jenenge istihad dari malaikat rahmat ra bakal mlebu omah sing ana omahe. Dari ulama sufi protes. Wa rahmati wasat kulli shay. Ora ana wong ra entuk rahmat iki. Ana asune ora ana asune tetep rahmat. Gimana? Mau kan ulama nafsiri malaikat azab tok. Malaikat azab, malaikat mati bebas. Alhamdulillah masuk. Jadi maksud malaikat rahmat itu gak mlebu omah sing ana asune. Nah malaikat azab lancar. Malaikat mati ngene apa? Lancar. Tapi sing darani malaikat rahmat gak iso masuk itu tentang. Apa pepelan asune terus ana rahmate pangeran? Ya tetep ngono kan jawabannya. Nyatane wong duwe ati ya kelar mangan, berarti untuk rahmat gitu. Ya kelar ngombe malah akhirnya ulama-ulama sufi sampai ngaji tentang hikam tentang ihya itu bahasa kinaya. Jadi Nabi ngedikan gitu bahasa kinaya. Baitan muradan bihi al-qalbu. Ini kalau cerita istihad. Baitan muradan bihi al-qalbu. Ati. Terus kalbun muradan bihi at-toma. Ausuratun muridan bihi al-khoyali. Jadi malaikat itu tidak masuk hati. Di mana hati itu ada mental tomat, kepengen barang itu, atau mental khoyali, senengannya berimajinasi, berfantasi. Ulama sufi, panjang wong istihad tak menang-menangi dewi, pak ngerti pendapat pasti dialah. Jenenge wong istihad jen, wong di pendapat pasti duwe. Jenengan apa Quran tak bacaan ayat, alasannya nganggo ayat, waktu alaihim nabi alladzi atenahu ayatina, fansalakha minha fatbahu syaiton fakana apa? Minal ghawi. Walau syi'na la rafa'nahu biha. Walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a hawa. Terusane seperti fa masalhu kama salil kalbi. Intahmil alaiyal has aw tatrukhu napa yalha. Wong alim sing ra iso nglakoni ilmune. Iku wong-wong alim sing ngrasa abadi ning bumi iku kaya asu. Kama salil kalbi. Lah asu iku piye? Intahmil alaiyal has aw tatrukhu yal. Mbok sentak ya melet, ora mbok sentak ya melet. Ulama anasiri, toma. Asu itu dia penyakit apa? Toma. Jadi ulama sufi dengkon, maksudnya asu nengkon itu toma. Jadi wong Islam, iku atine ra ngarah digoni malaikat, nak atine dia mental toma.
Mun sakniki sampean cek mazhab Syafi'i napa gaya bebas. Lha kula saya enggak dalam konteks saya sekuler atau modern enggak. Saya ngaji Mahali, ngaji Wahab. Jadi ketika saya modern, artinya punya banyak pilihan, pancen mergo ngalim, ora perkara bid'ah mboten. Mboten perkara aneh mboten. Saya punya akurasi ilmiah teng dene mazhab fikih, sampean maca teng Al-Mazhabul Arba'ah napa teng Mahali, teng enak wonten keterangane dari Imam Malik asun hadis itu. Mboten, zaman ngaji nggih. Ngaji najis ya? Mboten. Ya karena itu tadi, ketika Nabi ngendikan itu istilah teks aslinya itu idza walagha, nak dilat. Wis dilat disebut ada. Loh ini kan dua hal yang memang diperlakukan secara beda. Nggih to nggih. Sampeyan didebak Mustafa gelem nak didilat ora? Gelem. Terus ada itu ada ngombe. Jogan kena telek utawa garasi, mungkin ra mbok umbah. Tapi nak ada ngombe meneh ada telek, debu sampean umbah. Kalau gitu udah harus se ekstrim itu gitu lah. Artinya pancen ada ya pantasnya itu. Orang kudu asu, dari bayangannya orang kudu asu. Umpama pas iku sing dilat pitik utawa kebun abilah bar dilat kebun mbak itu ngomong. Iya, dan kira-kira. Mane ngaji wong alim ben pengalaman. Mulane niki Imam Suyuti tetep wani nafsiri ayil kawasib minal kilab. Kilab ku jamake kalbun. Artine napa? Asu. Cara wong Syafi'iyah cara kiye jejeran sira wani. Kalbun wis pantangan nek kalbun. Tapi Imam Suyuti tetep nyantokno minal kilab. Niki Imam Suyuti lho. Minal kalbun ya kalbun asu. Ya karena memang enggak ada kesepakatan kalau anjing itu najis. Ya, terus tahu-tahu ada Syafi'iyah, bukan Imam Syafi'i. Syafi'iyah itu orang-orang Syafi'i itu anti sama anjing. Ya karena dihukumi najis. Ya itu jenis ijtihad. Jadi Imam Malik menitik beratkan pada dilat bi ada. Dan dilat bi ada itu memang ekstrim. Imam Syafi'i betul. Nak dilate wae najis liyane ge melok najis. Jadi masalah ijtihad itu pancen repot. Jadi kados ngeten wong masalah ijtihad. Yang jelas, apapun bedanya ulama itu menunjukkan bahwa Quran itu lebih jujur, lebih objektif. Bahwa anjing itu hewan yang mudah dilatih. Hingga Quran mengistilahkan hewan pemburu yang mudah dilatih, istilahnya wama alamtum minal jawarihi napa mukallibin, hewan-hewan yang sudah menganjing, yang sudah berkarakter kayak anjing, artinya terpelajar. Yang jelas sekarang secara faktual, secara realitas begitu. Yang namanya kepolisian, narkoba atau apa saja itu tidak bisa mungkiri makhluk jenis apa? Anjing. Kaman sepupunan kucing bajari ra itu. Masa rumah 10 tahun untuk menyolong iwak kan. Lawang Islam luwih hyper ambek kucing. Nyen nasibe kucing apik. Ceritane itu dari Nabi kucing turu ning sajadah digunting demi napa? Kucing. Tapi wong pancen karek anut selerane. Padahal ceritane asu ora kurang terhormat. Ashabul Kahfi di rumatan sitok nggih napa? Asu. Tapi cerita itu ndak mengurangi. Ciri nak asu wae wong dolen. Mana budi-budi yang ke daerah santri ana asune, ke daerah apa kan? Ana asu. Ya ampun saniki mun ngoten, ya kudu kala ngono, tahu-tahu begitu. Sampeyan wani spekulasi dadi kiai rumah asu. Lara daerah niki asu. Wong orang mata asu wis darani oke ya. Asu ya. Tapi yang jelas asu itu dipakai 2 kali dalam Quran. Menyangkut kecerdasan itu ya diakui, tapi watak tomak ya diakui. Itu tadi waslu alaihim nas alladzina wa atenahu ayatina fansal khaminha fa'atba'u syaiton fa'ana nawa minal ghawin. Walau syi'na la rafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a hawa. Famasaluhu kama salil kalbi intahmil alaihi alhas atau tatruku napa nah itu cerita mazhab fikih itu ngoten niku tentang asu. Nah ini secara fikih ngoten niku. Jadi hewan-hewan yang ditangkap oleh hewan pemburu anjing itu tidak apa-apa halal. Ini ku zaman kuno nu tiyang nak ngejar kidang niku menyuruh anjing kan ngejar. Namun ketangkap anjing meskipun nanti dalam keadaan mati hukumnya halal. Asal saat melepas anjing itu membaca bismillah dan hewan yang disuruh buru ini sudah terlatih.
Dan itu menurut Imam Suyuti, hewan itu tidak masalah, meskipun itu anjing. Jadi sampean rasa takut, najis. Yang jelas harus dibasuh. Jadi sampean yo ngene. Ketika dihukumi suci apa ora mbok basuh ki po tenung jenenge didilatasi mbok basuh kaya sampean ape ngombe gelasem didilat kebo, kok didilat sapi. Kira-kira mbok basuh riyen, Bu. Aku ngombe cara wis badhe apa-apa rugen tak. Tak basuh gitu. Ora kepuh. Dadi waktu itu biasa mawon wong berlebihan. Mukallibin. Kang wis menganjing, sing wis perilaku asu. Halon teh mukallibin iku hal, mingkal labtul kalbat tasdid. Kalabtu wis nglepas kaya asu ingsun, al kalba ing asu bitasdid. Arsaltuhu ala sayyid. Tegese wis nglepas ingsun hu ing kalbu ala sayyid ing atase buruan. Tu'allimuna hunna. Kang mulang sira kabeh hunna ing kilab. Lafat tu'allimu hunna halun dadi hal min domiri mukallibin. Sangking khali ndomir mukallibin. Tu'adibuna hunna. Tegese wis mulang sira kabeh hunna ing kilab. Mimma allamakumullah. Mimma sing perkara alam akan mulang kuming sira kabeh sapa apa. Min ada bisaidi sangking pira-pira tata kramane peburuan. Jadi wau hewan sing halal kalih cara syariat. Hewan sing disembelih kalian hewan yang dibunuh atau dimatikan oleh hewan pemburu yang sudah dilatih. Jadi riyen zaman periode kuno niku misale berburu kidang napa berburu bibis napa berburu napa banteng niku ngongkon asu kan buru. Mungkin nak dipateni mati gitu tetep halal. Saniki lho cerita fikih murni. Terus wong pertanyaan mulai, nak ketepil sepundi yai? Nak bedil jas budi. Kula gak ada paman seneng bedil ya angger mati tetap dipangan. Dari alasannya kan dulu itu memang gitu. Jadi misalnya kidang cara fikih pancen halal, kidang sampean panah terus mati. Cara fikih no? Halal kan gitu. Meskipun ora sempat disembel. Saiki anane kan gak panah, bedil. Bedil angin tembak. Nah, cara sampean halal to. Bedil angin. Mati. Nah cara kowe mati lho. Manuke langsung mati halal. Lho ora suwi cerita ilmu. Halal. Ya mungkin itu nama angkat. Halal. Bedil. Rata-rata nak kiai Jawa niku khilaf. Alasane ngeten nggih. Wonten kiai sing darani iku haram mergo tumpul. Artinya tumpul itu gak landhep. Dari kiai darani ukuran landhep iku apa? Ora iso tembus. Dadi kiai sing darani ra landhep ya cara ya lucu. Mergo ukuran landhep iku apa? Oh nyata tembus. Nak barang tembus apa barang landhep ya lucu. Tapi terus akhirnya walhasil kiai Jawa nganti saiki khilaf. Nah, mergo darani ana sing halal darani. Nah, cara kiai kula lucu. Wong mbangkat ngono wis ora kelar nyate. Nyate nak karwan hal. Mesti ora kelar nyate. Ora kelar tuku yak pitik. Judul lah kiai-kiai sing ngilafno ngoten jen kiai-kiai sing ngijek di hobi bakas-bakas sing sepele-sepele. Dadi cara kiai kula nak darani mesti wong bakas ngene iku ora tau napa nyate. Uripe gak makmur. Dadi ora diapati fikih, tapi sosial masyarakate. Mergo ge nyata ge. Sama nak ngaji kita fikih atau ngaji muin wahab. Itu ulama tertentu sampai masalah-masalah cilik-cilik dibakar. Misalnya hasyarat. Ini cerita fikih gitu. Sekali-kali ngaji fikih. Cara mazhab Imam Malik kan hewan yang haram itu tidak ada kecuali khinzir. Yes. Cara mazhab Imam Malik yang haram itu hanya satu di dunia yaitu khinzir, celeng babi. Hewan loh gitu. Terus dan hewan sing dinabin mikhlabin yaitu sing duwe paruh kuat utawa sing duwe cengkraman kuat. Terus tapi Imam Malik dhewe ora roh contone, Imam Syafi'i ora roh contone. Wong nonton kiye nyonto dibantah. Cengkraman kuat ku piye? Contone kok bido. Bido nak nyengkrem kuat, pancen bido kuat iki kuat alap-alap nggih. Dan nek saiki manuk cendet kutilan sing cilik-cilik nu ora kuat. Tapi ana kiai sing nyeleneh aku kuat tak cara hewan sak levele. Kanggo laler utawa kanggo ulat sing dadi makanane ya kuat, nyatane mati tenan.
Sono kiai sing bantah meneh. Lah pancen carane mangan kudu duwe cengkraman kuat kok. Ora oleh kuat. Ra gantung mangan dekne. Mangane kudu berburu. Itu terus khilaf. Tapi yang jelas khilaf itu tidak ada selesainya. Makanya Imam Malik darani semua hewan liyane khinzir itu halal. Terus diperkuat sampai ayat kulla ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imiyat amuhu illa ayakuna maitatan al damam masfuhan aw lahma khinzir. Nggih. Terus au fiskan uhilal ghairihi menyangkut nyebute. Tapi yang jelas kewan itu disebut yang mesti haram itu mati, batang. Nggih. Jadi itu ada wahyu, saya tidak menemukan sesuatu yang haram yang akan dimakan oleh seorang yang makan. Ala ta'imiyat amuhu illa ayakuna maitatan. Kecuali itu batang. Nggih. Au dama masfuhan atau getih, cara Jawa dideh. Au lahma khinzir utawa babi. Au fiskon uhilla li ghairillahi atau hewan halal tapi saat menyembelih diperuntukkan berhala. Namanya dubiha bi ghairi bismillah, dipotong tanpa nyebut nama. Itu yang disebut Quran tetap baku. Untuk daging tetap Allah manapa khinzir. Sehingga Imam Malik darani mangan daging asli mau makruh tok. Banyak lah hasarat. Kados kuwadal, kados ulo, wis pokoke standare ngerek ora apa-apa mangan ulo panganan kono tikus. Lha iki sampean lho nggih mboten. Sampeyan nak madhabe Malik ngoten lho, sampeyan ngaji zaman ngaji begini nggih mboten. Tak krungu mbok madhab Malik kok sing haram. Tak hampir enggak ada gitu madhab napa? Malik hampir enggak ada. Terus madhab Syafi'i duwe kaidah sing dadekno hampir semuanya haram. Imam Syafi'i di kaidah kullu hayawanin lam yarid nasun bitahlil wala bitahrim. Fakullu mastahbasatul arab wa tiba asalimah bahwa haramun. Niku asli tek dawuh Imam Syafi'i. Setiap hewan yang tidak ada kejelasan zaman Nabi halal atau haram. Ya, setiap hewan yang tidak ada kepastian halal atau haram zaman Nabi. Dan hewan itu secara tradisi Arab dianggap jorok, istahbasatul arab. Wa tiba asalimah dan orang yang masih waras juga nganggap jorok, maka haram. Tiba asalimah. Jadi tiba asalimah mau sampean roh cacing jijik ya haram. Nah, tapi wong mapalar atau jijik. Halal. Jadi itu ukurannya relatif lagi kan kalau pokoknya nak watak sing waras iku darani iki. Nak wong Jawa rata-rata sepakat kan cacing nggih. Enggak terus kena fungsi hilang jijike. Mari penyakit mari. Mulane mulai bolak-balik matur. Ilmu agama sok ben iku entek. Mergo ketika secara sain itu dilawan, itu ben ilmu agama nyoro. Misalnya ngeten. Agama ngaramno ulo, kowe kiai ngotot ngaramno ulo. Bareng ana seorang peneliti atau seorang ahli medis menyatakan ulo fungsine ngene-ngene, gunane ngene-ngene. Terus kowe terus ngono kok haram. Jadi mulai dhisik nasib ilmu agama dilawan mbek ilmu rasional. Mulai riyen zaman Nabi ngono. Iki misalnya ngaramno ulo, bareng ngono ana penelitian ulo kena ngene-ngene fungsine. Ngono kok haram iman kan ngono. Ya kok sampean nyesali asu najis. Wong hewan sehebat itu, sefungsi itu kok darani nah. Lah sebenarnya agama nganti kiamat ngono. Nasibe ngoten. Musibah nggih ngoten. Semua teori pengetahuan itu arahnya tidak nyebut Allah. Mulai minggu-minggu ini kula sukani ilmu. Minggu-minggu niki kula mikir. Pas munajat temu pengiran, saya tidak mikir di depan dia atau di depan jenengan. Saya pas munajat dengan Allah itu mikir. Ayat Quran sing ana gunane melafat Allah tok. Sing iso bedakno. Ini kan wonten sing ngapal Quran iki, sekseni omongan kula. Karena ketika Allah tidak disebut, iku teori Quran itu mirip kok teori ilmu alam. Misalnya saya contohkan ngeten. Manusia itu dari kecil lemah. Ketika lemah rodok gede kuat. Pas saruhin kuat-kuat umur 30 tahun. Engko nek wis tuwek nunuk-nunuk meneh nggih, Mas. Itu secara teori sosial, kenyataannya memang gitu. Secara teori medis ya begitu. Secara teori struktur tubuh ya memang begitu. Sehingga orang Rusia mengatakan begitu, PKI yang mengatakan begitu, orang Amerika mengatakan begitu, orang Cina mengatakan berarti Quran tidak menambah ilmu. Di mana Quran mengatakan Allahul ladzi khalaqakum min dha'fin tsumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan tsumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Allah itu yang menciptakan kamu dari lemah, setelah lemah menjadi kuat, setelah kuat menjadi lemah lagi.
Sing iso bedakno lafat Allah iku wong Islam meyakini nek ngono iku kersane Allah iso bedakno Allah tok. Kulo sampe sujud nang wiran sangi syukur kulo. Sing iso bedakno ilmune Quran ora nyebut Allah tok niku. Mergo andekan gak ana unsur Allah iku wong PKI yo ora ngono iku wong cilik sithik gedhe digasan abg ber kok tuwek meneh nuno-nuno ndredeg. Iku ora usah Quran lah yo mesti ngoten. Nggih mboten. Sing iso bedakno disebut kata Allah niku. Ya iku wong Islam unsur nang niku krana Allah. Cara roken aku kes amat tasawuf wae kabeh kesane Allah. Tapi wong tasawuf kok pas umat. Dadi iman kebutuhane wong Islam ora ngenteni pas umat. Yo kudu ngono terus ora ana umat sufine eling Allah, ora umat sufine eling awake dhewe. Itu sing iso bedane Allah tok. Dalam teori astronomi juga gitu. Quran ngakui misalnya la syamsu yambaghi laha an tudrikal qamar wala lailu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbah. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim. Sampai saat terusé zalika taqdirul azizil alim. Semua orbit atau tata surya kaya itu adalah keputusan Allah al-azizil. Andai kan tidak ada kata Allah itu sudah sama dengan teori astronomi yang lain. Karena Quran juga ngakui secara rasional begitu. Lasam suyam bagilah antudrikal komar. Matahari tidak mungkin nyelip bola. Lasam suyam bagilah antudrikal komar. Karena orang tahu semua matahari menyelesaikan putaran setahun ping 4. 6 bulan per bulan selesai. Mestinya cepat 6 bulan per bulan selesai. Matahari mau ping 4 terus jadi musim 4 nih itu. Artinya andai kan tidak ada kata Allah kan sama gitu. Sing bedakno ya mergo ana juga zalika taqdirul azizil alim. Wong Islam ngunsurno bahwa tata surya kaya itu kersane Allah. Lah wong astronom ya ora, itu hukum alam. Lah gempa ki ngoten, macam wong Islam sing terpelajar ki darani gempa itu karena ada patahan yang bergerak bergeser. Bedane wong Islam nyebut Allah, itu kersane Allah pada fenomena alam kaya itu. Orang enggak Islam enggak nyebut Allah. Tapi tetap sepakat jenenge gempa bumi goncang mesti sepakat. Ini masalahnya nyebut tok niku. Lah iku sing dimaksud ayat niki mulane sing hafal Quran niku kula tulung. Niku digoleki ayat. Lah niku kula niku hafal wis kadung hafal tenan malah kon golek ayat ora roh kula. Ayate hafal. Akhirnya itu yang dimaksud Quran zalikum bi annahu idza ya wahdahu kafar tuba yusraf bihi tu. Gara-gara wong kafir ben diazab mergo nek disebut Allah gak trimo. Nek disebut liyane malah trimo. Jadi misalnya ana wong nek ateis utawa PKI, bocah ku cilik, bar cilik iku tuwa, bar tuwa iku bocah cilik, bar cilik kuat. Bar kuat litap-lite engko tuwa meneh terus lemah meneh gredeg. Lah iku kersane Allah. Iku ora kersane Allah, ngger wong gak ngono iku to nggih. Jadi sakniki mun ketok bedane wong Islam mbek ora Islam iku wong Islam nyebut Allah. Kula niku munajat, kula lho nek sampean ra iso nerangno ora sampe melok ge kesimpulan ngono malah kok keliru. Malah keliru yang nerang. Malah gak karu-karuan. Ya. Ndak artinya memang bedane teng mriku. Tapi sampean ora sampe melok niku lak cerita, kula, itu kula ya kula. Artinya ora perlu nglibatno sampe nglibatno sak level. Tapi masuk akal. Mergo wonten debat. Jadi wonten guru meyakini nak wong munggah bulan niku ora mungkin. Duwalil Quran hadis. Muridé mbuantah. Mboten nak cara kula mungkin. Buantah-bantah. Gurune bareng kataten, "Pokoke cara aku ora mungkin." Ya pun Pak, cara jenengan ora mungkin. Mun kula mboten bantah. Lah kok ngono bantah nganti jam-jam nganti suwi. Mari jenengan dalil Quran hadis bareng. Nak jenengan dalil mungkin sampean carane maknane keliru. Tapi nak muni cara kula nggih pun cara jenengan mesti bener. Terusane gak arah. Semari kula ora trimo sampean dalil. Lah dalil iki soalnya sampean salah tafsir. Niku saniki digawe dalil nggih teng Kudus teng Rembang ngoten. Ana Kiai Golkar CPKB CPD. Agar gak dalil Quran pun cara jenengan. Jenengan ra mesti bener. Tapi nak jenengan dalil PKB tak Quran, ana Qurane P3 ana Qurane, P2 tak bantah terus. Quran wong akeh ora ono urusan iku. Lha nek ben aman ya cara kula. Aman kan? Jadi cara jenengan. Tapi terusane iku sing elek. Cara jenengan ora mesti napa? Bener.
Tapi tenang ya. Jadi saya kula pribadi ya pas munajat teng pangeran. Kula kan belajar ilmu astronomi, ilmu alam, ilmu apa. Tapi ketika Allah tidak disebut memang kayak sana. Misalnya Quran ngendikan wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Padahal yusqa bima'u wahid. Kabeh tanduran nak disiram mbek banyu yang sama. Tapi rasanya beda. Beda. Yo wong maca PKI yo darani ngono. Wong salah sak wit padha matenge ana sing kecut, ana sing rapati kecut, ana sing manis. Padahal yusqa bima'u wahid. Padahal banyune apa? Sing bedakno wong Islam bera Islam nak cara wong Islam ngono iku faktor kersane Allah. Nggih mboten. Mulane tetep akhire apa sirine ayat iku ya mergo ana domir sing nuju Allah wa nufat dilu. Saya lebihkan, saya bedakan antar buah itu ba'dha ala ba'din fil. Kalau berarti sing iso bedakno saya Allah itu kami Allah itu. Wa nufat dilu. Mergo nak mbok ora mbok sebut Allah bocor mek teorine wong modern. Buah-buahan itu kelihatan ya sama ya, tapi rasanya beda. Gak usah sebut apa kan sama ya, Mas. Sebatas itu kan, berarti urung sampai Allah. Sebenarnya orang Islam itu darah nih. Allah itu menciptakan buah-buahan itu sama ya, tapi dia menciptakan rasanya beda. Sing akhirnya sing beda nyebut dia Allah itu. Nah, sampean terusan terang, mereka bolak-balik daripada riskan reso nyontokno malah repot. Pokoknya api ngene, pokoknya cara Gus Pak sing apik bisa menyebut apa wis suwe. Lah kok malah disimpulane akhir ngono sampe darani wis suwe. Malah loro. Ape Elvia malah dinyek wis suwe. Radi Elvia. Soale ngaji dene. Iya. Ngaji paling dolim nutang mriki. Mergo numpang kula kerja. Ngaji liane ngundang khusus, jadi panitia kangelan, mriki nakalan. Ngaji numpang. Jadi aman, panitia nu aman, ora ngara salah to, napa nu? Anak ngundang konsekuensine nu labet, ndak ngatur macam-macam gitu. Nek numpang numpang. Tapi kula kan wong alim, jadi mboten urusan. Kula nak ngaji nggih jujur, cek diundang cek mboten diundang, cek numpang cek ora. Numpang pentingnya iki jujur ngoten niku. Dadi ora ono beda. Kula sampe akeh nak mulang ngene iki ora salah template ngene iki. Niku kelebihane iki jujur. Mergo kula mulang pancen niku, keyakinan kula mulang Quran teng arep kersane Allah. Jadi kula tetep jujur, karena saya baca ini di depan Allah. Titik. Allah meneh kan. Ora ngarepe sampean ra penting. Lah ana lain banget. Yang ibadah liyane to. Gampang kan. Mergo cara wong alim ngaji ibadah. Lan ora ngaji ibadah liyane. Wah, nek kula nate dipukul tiang haji kaya ngoten. Sampeyan kok bakal haji perkara niku. Perkara ibadah lah nggih kula ibadah liyane. Iya ta? Tangge kula ngibadah napa? Lah tak marahi mesti nek melarat ra kaji nek kaji mlete. Jenengan kok kaji mlete? Muga takara lha apa? Kula takara aku cara liya. Luwe efisien rasa teng Mekah langsung teng mriki. Mergo kula eling apa rasa ngenteni teng Mekah. Teng Mekah teng mriki mau ning terus. Malah jos kula tambah. Luwe kira. Dikuyenan. Tapi tenan, banyak kudune ngoten. Kudune niku ngoten. Wong Islam kudune ngoten. Fakulu mimma amsakna alaikum. Mimma allamakum wa min adabi saidi saking adabe berburu. Fakulu mongko mangan sira kabeh mimma saking perkara amsakna. Kang nyekel apa kilap utawi jaware. Alaikum krana sira kabeh. Rata-rata fakih ten mriki wa alaikum krana sira kabeh. Jadi makanlah hasil buruan anjing. Asal saat anjing itu berburu demi karena disuruh majikannya. Tapi kalau dia berburu karena karepe dhewe, berarti dianggap haram. Mergo asune berburu karena karepe dhewe. Jadi iku jenenge mimma amsakna napa? Alaikum. Wa in qatalna sena bi alam yakulna minhu. Wa in qatalna senajan to sampai mateni apa jaware. Di ayat kulna gambar yang mangan mate makan apa jaware minggu saking ilas wae. Bisilati wiril alamati kelawan berbedani kewan sing ora terpelajar ora dilatih. Fala yasilu mung ora halal apa seduha. Apa buruane jaware. Wa alamatu hauti alamate jaware sing muallamah. Wa alamatu hauti alamate muallamah niku hewan pemburu sing terpelajar utawa sing terlatih. Iku antas tarsila. Yanto mau melepas, maksudnya mau berburu. Apa mu'allamah idza
arsauta nalikane nglepas sira. Watan zajira lan yo gelem mandeg apa mu'allamah idza zajarta nalikane nyegah sira. Misale asu terlatih ukurane ngoten. Bedak wong iku, nggih bedak. Kon leren nggih lah. Kon leren tetep bedak berarti asu emosi. Asu nekat ukurane. Berarti asu de interest pribadi. Asu de interest apa? Pribadi. Nanti kongkon gak nurut. Kon leren tetep buru ae. Berarti ya kepentingane dhewe. Dadi gampang. Wong ngeduyu kepentingane dhewe. Watum sikulan nyekel apa jaware asweda ing buruan. Ora tak kulan ora mangan apa jaware mirusange buruan. Jadi tenane ketika nyekel ora dipangan, tapi digawa pancen tujuane dikene majikane. Wa aqalu ma sithik-sithik perkara yurafu kang den kinawruhi bi iklan mapo dalik salah samar. Paling sithik dijajal ping 3. Fa in akalat minhu. Mongko lamun mangan apa jaware. Kalau hewan pemburune dhewe mangan mirusange soet fale sami ma amsakna ala sohia. Pale samong ora ana apa soet ing mimma sing perkara amsakna kang nyekel apa jaware ala sohia demi bose jaware. Nyatane dipangan dhewe ya berarti ndekne berburu krana kepentingane dhewe. Lah nek ngono fala yasilu aklu. Mongko ora halal apa mangan soet. Hasil buruan sing asune dhewe minat iku ora halal. Kama fi hadis sahih. Kaya ing dalam hadis sahih. Terus wa fihi lan iku ing dalam hadis sahih enta ana keterangan ngene. An-nasaidah sahih. Sak temene buruan sing krana panah. Ini ku kewan misalnya kidang mlayu sampean panah. Iku nggih ngoten idza ursila nalikane dilepas apa sahem panah. Nggih wa zikira lan den sebut apa ismu wahi asmane Allah ali ngatasé soet. Iku hukume kasaidil muallim minal jawari. Kaya hukume buruan sing kasaidil muallam nggih. Kasaidil muallam kaya hukume buruan sing diulang minal jawari sanging pira-pira napa hewan pemburu. Gampang nak manah cara iki guna gampang iki pokoke nak manah ki maca bismillah ya halal, ora maca bismillah ora halal. Kan iki ora ono ngoten. Wat kurisma wahi ali wa turulan nyebuta sira kabeh isma wahi ing aras asmane Allah. Wat kurulan nyebuta sira kabeh isma wahi. Lah niki sampean percaya kan mbek teori kula. Ujung-ujungnya paling penting ke nama Allah. Wat kuru isma wahi alaihi wa taqwa. Terus inna wa sariul hisab. Jadi sing beda antara Quran ilmune wong Islam mbek ora Islam iki nyebut Allah. Lah misalnya buat nyebut Allah kan sami to. Ukuran hewan pemburu yang terpelajar. Itu kalau disuruh ya lari, kalau disuruh berhenti ya berhenti. Mesti cacile wis suwe nak ngono ki. Mergo pancen ngoten nggih mboten. Sing iso bedano ya disebut kata Allah. Melane istilah tu alimunahunna mimma allamakumullah. Allah disebut mergo sing penting engko sing iso bedano ilmune wong Islam bera Islam ki nyebut Allah. Cara ra disebut Allah ki sami. Artinya buatan sami kan? Ukuran hewan terlatih itu apa? Ya yang kalau disuruh jalan, kalau disuruh berhenti ya Nggih mboten. Rasane nyebut asmane Allah, PKI lah nggih ngoten, wong Rusia lah nggih ngoten. Sing iso bedano ngene iku tu alimunahunna mimma allamakum. Terus bedane nang wong Islam pas mangan waskurus mawahi alaih. Terus bab takwa. Urusan pakanan nggih ngoten. Andaikan kamu cerita fungsi makanan, makanan itu menambah energi. Dengan makanan maka kebutuhan jantung terpenuhi, kebutuhan perut, kebutuhan organ-organ tubuh terpenuhi. Ya padha be teori medis, teori ini PKI, teori ini tiang yang tidak sing iso bedano apa? Ya was guru semawahi. Karena wong Islam saat makan nyebut Allah. Lah nek fungsi makanan kan sami to. Wong PKI wis takoki mangan ben apa ya ben marek. Nek marek diteno. Kok Mas Mustofa takoki, "Kok mangan, Mus?" Ben diteno sami kan. Bedane nek wong Islam, "Kok mangan, Mus?" Gue kekuatan ibadah kan kita Islam itu. Jawab kekuatan Islam. Kawin kekuatan. Apa dodo nuruti nafsu bira ini sama. Gerbang kawin nuruti nafsu apa? Tapi nam sofa tau kok. Gue ngekeno mati nabi kan. Terus kita Islam kan. Jadi ini apa? Islam kekuatan ini. Kudu di ciri. Ciri ini kekuatan. Tapi tenang ngaji tenang, mboten guyon. Maksudnya ku ilmu tenang. Cuma ilmune kakean nek nyambene mbek guyon. Mergo wong nak pas-pasan kabeh dadi penting. Ini wonten cerita wong diakeh wakeh tok kabeh nganggep akeh biasa, kok akeh wakeh tok. Bareng disitok tok oleh nyekeli tenan. Duwe ki ngoten ki nek di dhuwit 10.000 boleh nyekeli tenan. Nek dhewe mesake ra biasa ki bener. Jadi kalau guyon itu masalahnya banyak ilmunya akeh. Akeh ada rasa guyon.
Mergo di ilmu sitok ora iso yakin. Kuwatir keliru. Lah kuwatir keliru dadi ora guyon. Lah raguan dadi sopan. Lah akhirnya sopan ya apik. Untungnya sopan terus akhirnya apik. Cara gak karo-karuan malah. Nah, kula walian ya. Kula guyon masih gampang bersyukur. Akhirnya jujur kula nak munajat mbek pangeran namung Gusti, wong NU cek wong santri cek ora NU. Jenenge wong urip mesti di masalah problem ekonomi keluar. Dan saya akan mengawal umat supaya mudah syukur. Saya secara pribadi tidak ada masalah kata. Jadi wong urip mesti diutang, duwe kasus, duwe kekurangan dan sebagainya. Dan itu kalau saya hayati mesti ganggu syukur kula. Malah terus kula dablek. Tapi tak munajatno mbek pangeran lho, kula mboten dablek sing dengan pilihan-pilihan rasional. Kalau dengan pilihan rasional ya sampean gak PKI. Kan biasa perjuangan ada tantangan. Para pakar psikologi, para orang politikus, para sosiolog juga sepakat. Hidup kan penuh tantangan. Iya benar. Jadi dia tenang karena yang namanya perjuangan ya ada rintangan. Yang namanya cita-cita ya ada Lah sing bedane wong Islam apa? Ya wa tarjuna minallah malah problem kirimane pengira. Nggo muji ati. Nek Mustafa jawabane kan ngoten. Mus kok ndi musibah? Muji iman Gusti. Dadi semua ciri khas wong Islam nyebut Allah niku. Nggih betul. Ngelibatno Allah. Niku tok. Liyane gemen mirip to. Ya. Lagu tenan purel mau ketemu tapi kalau yakin deh. Sampean melok-melok yakin di sana kan piyam. Sama munajat pengiran ae syaratnya lho. Sampean di keputusan itu saat tahajud ya. Saat munajat pengiran. Ya munajat itu nak iso tahajud. Standar inna nasyatal laili ya satu atau aqwamun apa? Jadi standar ya maca Quran tetap qumil laila illa qalila nisfahu awingkus minhu qalila auzid alaihi warattilil qur'ana tartila. Terusannya seperti inna nasyatal laili ya asyaddu wa tau aqwamun apa? Gila. Jadi kalau kamu baca Quran itu malam-malam. Karena bacaan malam itu lebih mengena hati. Inna nasyatal laili ya asyaddu apa? Wa ta. Wa aqwamu gila. Dan lebih tertanam. Gampangane ngono. Pancen benten iki, sampean mikir pas tahajud kan ngeten, bojo turu, kanca ora ana, musuh ora. Anane sampean mbek pengiran, sampean sadar bahwa saya berpikir di depan Tuhan. Misalnya ngeten nggih. Sampean mikir nggih, misalnya kadang atas nama kenakalan rasional kita. Mosok balung wis hancur lebur iso ditanyekno meneh. Padahal wis hancur lebur campur tangan. Kita dengan kenakalan rasional mungkin pernah sak begitu. Tapi ketika sampean munajat mbek pengiran terus evaluasi. Iya, balung tetep wis ana. Aku tau ora ana. Kali kula lahir tahun 70. Tahun 60 kan aku ora ana. Ora ana wae iso dadi ana. Apa meneh wis kadung kadung. Akhirnya kula maca Quran. Itu tadi teori Quran kan ngoten. Ketika orang enggak percaya ba'at. Tani sangka kubur. Teori Quran ngoten. Ba'at iku enteng, wis ana bahane dari pangeran. Waqat khalaqtu ka min qablu wa lam takun syai'a. Aku tahu gawe kowe dhisik ora ana. Nggih mboten. Ba'at ora ana bahane, rupane balung. Nggih mboten. Lah nek sampean ana, malah ana bahane wong sangka ora. Sangka ora. Mulane istilah waqat khalaqtu ka min qablu wa lam takun. Misalnya alasannya sampean, tapi kan nanti wonten sperma, ono hubungan senggama suami istri dan sebagainya. Iku kok sapa? Masih pakar barat lah, iku sepakat. Nak turunan manusia itu satu. Cek sitok, masih wong Islam darani Adam, wong Kristen darani Adam, wong sing ragama darani mbok ketek mbok. Tapi tetap sepakat turunane si sitok. Tak tau ora ono lho iki berarti. Intine tau ora. Jenenge ketek cek Adam cek apa terserah teorine masing-masing jelas tau ora ono. Mulane sampean ngaji Quran sing percaya betapa Quran itu rasional. Tapi rasional sing cek nyebut Allah niku hal ata alal insani khinum minad dahri lam yakun syai'am madhkura. Manusa kok mlete, mereka itu pernah ngalami periode yang tidak siapa-siapa, lam yakun syai'am madhkura. Berarti hal ata alal insani khinum minad dahri lam yakun syai'am madhkura pernah ada. Di mana manusia itu tidak siapa-siapa. Ini sedurunge Allah gawe manusia kan? Berarti kan pernah ada. Mulane Mu'tazilah nak bantan ahli sunnah mesti kalah, nggak ada Allah kok kalah. Bukan cara Mu'tazilah kan ngeten, manusia itu menentukan ikhtiarnya sendiri. Nyatanya aku memisai ruhin juga sampean misoi, tapi jotos ya kasil jotos. Pas ora kepen ora kasil. Dari ahli sunnah, iku padumu wis ana kuwe, hak. Wis ana kuwe mesti ape jotos, tapi ra jotos. Lah kowe saiki kok wujud zaman kowe ra ono, apa kowe tau karep wujud? Kok ngono ya. Ya kowe ora ngajar. Ya podo, saiki Mustafa kepengin ngomong, kepengin turu, kepengin nyuwek kitab. Lah saiki pas turu kok iso tangi, pas kowe turu apa dikarep tangi? Nggih mboten.
Lho ora sing karepani sapa. Paham? Iku keton awon, esuk ngono iku nggih mboten. Iya saiki rugen ben mangan-mangan, ben ngombe-ngombe. Nyatane niku Gus, kula nanti karep iki sampean ben mangan-mangan ben iku padumu kowe wis to. Lah ora ono, zaman ra ono pokoke karep ono, kok saiki ono. Itu kenapa Allah itu paling bangga dan sering disebut dalam Quran sifat kholaqah. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Karena andalan Allah ya sifat kholaqah itu. Karena setelah manusia itu ada, mesti manusia itu kepengin ngrasa awake dhewe sing nglakon. Dhewe saiki sampean saiki mangan, mlaku, ngombe ya mergo wis lah Allah zat sing bangga mergo sing anakno iku, mergo wong nek sono mesti pikirane nglakoni dhewe. Nglakoni. Nah iku sing dimaksud idza matal alim zaban isbina. Wong alim mati ilmu mesti ilang separuh. Wong kula roh ngeten iki ora krana kitab. Mesti wong alim gadah sirine ilmu. Kados nerangno ngeten itu kan murni ilmu. Yang tidak ada di kitab. Artinya orang alim itu punya improvisasi napa sendiri. Akhirnya sampean paham. Oh iya, kenapa sifat Allah disebut Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq? Menciptakan. Karena setelah manusia itu tercipta, mesti ngerasa istinadul fi'li ila nafsi, mesti ngerasa dekne sing nglakon. Kan ngono to, wis saiki wis ono kan. Ben ngaji, ben turu-turu. Nak umat sedeke ngomak ngamuk, nak umat sujine ridho ben kodok. Ya ayo matu-matu. Sujine nak umat umat budrek. Iku amarga wis ono, nggih mboten. Zaman rungono kan ra kakean tingkah ngoten nggih mboten. Lah iku mergo wis ono. Dadi Mu'tazilah terus dene arjana aku. Lah iya ngono iku mergo kowe wis ono. Zaman kira ono apa kowe karep ono? Kok terus ngono maksudnya. Tetapi itu tenan. Mana ora percaya gini munajat. Ini wong Islam mesti kira munajat iki elek. Di umat ora tau napa. Munajat. Al-yauma ukhilla lakumut thayyibat. Agama ing dalem iki dina ukhillatin halal lakum kudu sira kabeh apa thayyibat. Kira-kira barang sing apik. Iki mustalazat itu barang-barang sing enak. Wa ta'amul ladina utul kitab ladin halal apa pakanane wong sing ahli kitab. Ini ngatine wong alim. Eda sehul yahud wan nasara. Pancen wong alim kuwi kadang aneh, tapi aneh-aneh pancen itu sejarah ilmiah. Wau kula baleni malih. Mungkin sing kados Mahfur sing sering ketemu wong Kristen Yahudi krasa. Kula maknani kan yasaluna takok sapa wong Yahudi. Wong Yahudi cek wong Islam, karo sampean nek jauh Yahudi dipadakno Islam. Nggih betul. Kula maknani kan saenak iki. Takok sapa wong akeh Yahudi. Yahudi cek wong Islam. Oh, Islam. Badhe bar Yahudi kok dibagi apa? Tapi sakniki bener. Nak kula niku wong alim tenan sampean ngerti. Niki kan wa ta'amuladina utul kitab no. Dzabaihul yahud wan nasara. Karena pernah ada selalu ada kesepakatan. Misalnya wong Kristen mbek wong Islam bedane trinitas. Tapi nak masalah zabah niku wong Islam lah sepakat sembelihane wong Islam ya halal, sembelihane wong Nasrani nggih. Halal ini kan tabire sore nggih. Wa ta'amul ladina al kitab no. Dzabaihul yahud sembelihane wong Yahudi wan. Lha niki Imam Suyuti lho mboten kula sing ngomong. Paham nggih? Mulane kula maknani cek wong Islam cek wong Yahudi. Tapi kula ajane nggih. Kula ajane yo grogi. Enggak tak grogi Allah. Kok disamakan ini? Kok disamakan. Iki pancen yo beda ngalim barang ngalim. Lha tapi tenan kita niki sampean maca dhewe to nggih. Wa ta'amul ladina kitab napa? Dzabaihul yahud anasara. Mulane yasaluna sampean maknani cek Islam cek napa? Yahudi. Sampean tak angkat Islam Yahudi kok padakno. Ya masalah konteksnya memang masalah zabah itu boleh. Sembelihane wong Nasrani halal, sembelihane wong Yahudi nggih halal. Apa meneh sembelihane tiyang napa? Islam. Paham nggih. Mulane teng mriki Imam Suyuti nggih nafsiri wa ta'amul ladzina utul kitab dzabaihul yahud wan nasara. Karena kita beda itu dari segi akidah, mboten menyangkut sembelih. Ya itu kali misalnya kayak Rumanto nasihati anak itu nggih mergawe. Ambek Islam saleh ya apik, mbek Cina ya apik. Mbek PKI ya, urusane dagang. Ngerti kulane murah ditulaki. Sembelihan nggih ngoten, warung nggih ngoten. Ngger murah ya dipangan. Urusane pakanan mbek dagang, mesti ora fanatik. Mulai dhisik Islam ngurusan pakanan, dagang ora fanatik. Ya temen iki mboten fanatik kok nggih. Sampeyan maca dhewe lho, mboten jari kula. Dzabaihul yahud benar. Kula maca lho kene. Nah sampeyan jerok-jerokno cara Gus Bang ora kula maca pokoke tak maca dzabaihul yahud. Ora cara Gus Bang pancen kula maca niki. Dzabaihul yahud napa? Kok cara-caranan. Khilul lakum. Utawi panganane ahli kitab khilun halal lakum kedhe sira kabeh. Ya mulane wau sirine rahasiane kok kula waca
Ya aluna takok sapa Yahudi Madinah utawa wong Islam yo kena. Nah iki diterusno Kristen yo kena wong Nasara barang. Nah sampean wong Indonesia ya ono PKI barang PKI. Nah PKI mboten angsal. Jadi kalau agama Quran itu yang anti itu sama ateis. Orang-orang yang tidak bertuhan. Mesti mboten. Jadi mesti mboten. Paham ya? Jadi sirine Quran itu anti sama orang yang tidak meyakini apa? Tuhan. Jadi dalam banyak hal pokoknya orang nggak meyakini Tuhan tetap dilawan. Meskipun ya Nasrani ya dilawan dari segi Trinitas, tapi dalam yang lainnya sering diakui. Kados niki kan menyangkut dzabaih sembelian diakui. Nanti buat diskusi ana seminar terus wah ini tokoh lintas agama. Jadi untuk duit kok mesti mari wong ra percaya kan salah. Karena pas ngaji ngeten kula nerangno kan ikhlas nggih. Tapi nek ning seminar terus dikampak itu bagus kiai. Itu toleransinya bagus, urusan toleransi itu kan ngaji. Urusan toleransi. Urusan toleransi, bukan urusan perilaku, urusan ngaji. Enggak terbuat kampanye, ini kurang urusan itu. Sesuai itu didol barang. Khilul lakum khalat sira kabeh. Wa ta'amukum. Lah niki toleransi menen acara utawi pakanan sira kabeh ya. Lah pakanan Islam ya khilul lakum. Wal musanatu minal mukminat lan wong sing terhormat sangka mukminat. Wal musanatu lan wong sing terhormat kharair minal ladina utul kitab min qablikum. Ya khilul lakum an tankihuna ya halal kok kabeh. Nah niki fikih malah sensitif. Dicara asli nase Quran. Wong wedok ahli kitab, cek Yahudi, cek Nasrani halal dikawin wong Islam. Ojo wale lho, wong wedok lho. Jadi Mas Pur mengaji teng mriki lho terang. Dadi asli teke muksonat. Muksonat tak tembunge mu'an. Wong wedok. Wong wedok lho kowe. Wong wedok ahli kitab Yahudi Nasrani oleh dikawin wong Islam lanang. Nggih. Jadi mboten swalike tiyang lanange Kristen utawi Yahudi, wong Islami wedok. Mergo cara teorine, kemungkinan penguasaan wong lanang. Jadi nek wong lanange Islam, iku tetep mungkin nguasai bojo Kristen Yahudi. Tapi ora swali. Mulane sing ngene dibatas sing halal wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladina utul kitab min qablikum. Dadi wong wedok. Mulane sampeyan ngaji fikih nganti mati lah, ora ana takbir saling silang total iku beneran. Tetep batase wong wedok. Jadi wong Islam iku oleh ngawin wong Islam dhewe. Nggih. Jadi wal musonatu minal mukminat. Nggih, wong Islam oleh kawin wong wedok Islam lan oleh kawin wong wedok ahli kitab. Tapi boten terus ini bukti agama toleransi boten saged sampeyan natijahno nggih kesimpulan berlebihan terus mau terus liar nggih kesimpulan yang liar. Lintas agama. Kalau gitu lintas agama ndak apa-apa. Jadi rugen itu rabi Kristen boleh, asal gelem lho wong Kristen itu. Oleh-olehin tapi masalahnya gelem ta ora nah oleh. Terus niku asli teke Quran. Terus adus wau menyangkut asu, kados masalah asu. Terus ana masalah ijtihadiyah. Imam Syafi'i ketak darani maksude ahli kitab sing khalisa. Ngono kaya rugen tau ngaji ya musuh. Ahli kitab sing khalisa. Lah khalisa opo? Iki ku naman. Khalisa ahli kitab sing tercampur. Sing imane jejeg. Apa sebab? Lima ni cek Islam itu kan ngoten nggih. Kalau apa barane ahli kitab. Lah jare tokoh-tokoh sing modern wis pokoke Kristen ngrayu gelem. Lan kados Yasir Arafat pas nikah nggih bojone terus napa? Kristen nggih kata anak tokoh-tokoh dunia. Ada Jamal Mirdad keyakinane nggih ngoten labil dan. Anak cara kula ngoten niku ora ndadekno niku Gusti yang Islam ra Kristen. Aku ora kuwatir, kan mesti barang apa ben ora. Tampak ngono kaya mungkin ora mungkin. Tapi itu teks. Jadi ini menunjukkan Quran itu yang paling anti itu sama ateis, sama orang yang tidak bertuhan. Karena dalam banyak hal Quran itu mau ngaku Yahudi Nasrani. Dalam banyak hal artinya tidak semua tentu. Seperti Nasan mau dilawan. Quran bolak-balik mengatakan laqad kafara alladziina qalu innallaha wal masiih ibnu Maryam. Akidahnya jelas dilawan, Trinitas jelas dilawan. Tapi dalam banyak hal Quran itu ngakui keberadaan ahli kita. Karena tetap dianggap lebih baik. Orang bertuhan tetap dianggap lebih beretika, bermoral ketimbang orang tidak bertuhan. Sampai jadi presiden, mimpin orang bertuhan tetap lebih mudah. Karena kalaupun undang-undang negara itu belum optimal, kalaupun hukum-hukum negara belum optimal, kepolisian negara belum bisa mengawasi, tentara belum bisa mengendalikan, orang beragama tetap takut bikin kerusuhan, bikin apa. Karena mereka sebelum ada negara sudah takut Tuhan.
Iya betul. Tapi kalau orang tidak beragama kan tidak ada yang ditakuti, ya betul. Itu kenapa di sini sering disamakan masalah makanan, bahkan masalah berkali. Bahwa memang dalam mazhab Syafi'i itu syaratnya ketat. Ini wono kholi sono apa. Tapi kula mboten kepengin bakas detailnya Mas Surya. Bakas betapa sering sekali ahli kitab disejajarkan dalam hukum-hukum ini. Mereka tetap cara sampean hubungan itu luwih gampang. Sampean titip duit ning pendeta 1 miliar. Ambek ning PKI luwih gampang ning pendeta. Ke pendeta wis dosa. Nggih mboten. Sampean titip duit ning gone Paus Yohanes II tetep luwih percaya timbang titip ning PKI. Jadi dalam banyak hal ahli kitab itu kan nilai percayanya sama Tuhan yang akhirnya mudah stabil. Itu kenapa di Quran biasa disebut ahli kitab disejajarkan sama Islam ya. Cuma jangan kebablasan terus sampean wah ini pluralisme cocok ini. Terus, wah ini berarti benar yang liberal jadi lintas agama itu tidak masalah. Nah, itu sampean dhewe sing gawe kesimpulan ngono. Nggih mboten. Nah kula tak sebutno dalam hal ini terus masalahnya ini gitu loh. Oh, paham gitu. Sampai rasa siro-siro, malah kok salah natijam, malah karu-karuan. Kemarin ngajinya tadi riskan. Sama ada puede juga kayak seneran kok. Seneran malah keliru, malah karu-karuan. Tapi yang jelas ngoten. Khilul lakum antang kihuna, ida itu muhuna ujurun. Tapi nak kawin ya kelar muda. Coba santri kawin numpang. Lho ning kene karuan kan. Dadi syaratnya kawin halal iki diterusno ida itu muhuna ujurun. Nak kowe kuat biaya. Biaya. Ora udah, sini nak kaya iston tegese biro-biro maharin. Kepancen standar Quran ngoten, tetep arijalu qawamuna alan. Ya wis akeh ngawin Cina lah Kristen, tapi tidak ada temuhuna uju. Mungkin nak kuat biaya. Itu iku akal-akale santri. Ukuran manfaat mantu juga. Ukuran terus dene dibiayai semenenge ra karuan. Ora ana hukum ngoten niku. Nah hukum wong lanang tetep biaya. Mulane kula pertama, kula termasuk riyen zaman teng sarang mun darani ngalim. Kula kepengin kerja muga trauma. Saya itu melawan hukum yang berlawanan sama Quran. Kan kita lucu, kayak pulau Mustafa Rufin santri. Di satu sisi ini kalau ngomong tenang, ini masjid dengan ini ngaji itu memiliki standar. Di satu sisi kita santri itu kan yakin tiap hari kita itu ngaji. Alar rojul nafakotu ahli wa mamunihi wa mantal zamuhu nafakotu. Wong lanang wajib ngrumat bojo. Yaiku panggonane tempate. Nggih betul. Ngaji Quran ki arijalu qawamuna alan. Tapi di saat yang sama kita punya mitos di mana ukuran ilmu manfaat itu nak kowe nganggur dipek mantu wong sugih. Terus kowe duduk manis. Nggih mboten? Padha menyangkut jihad ki ngoten. Kula sering ngomong Mas Romanto. Wong Islam iku walak-walik, terutama santri. Di satu sisi zaman sampean ngaji Quran, cek mbok apalno cek kowe ngaji tafsir, tetep wajah itu bi amaliku ma'an. Kowe nak jihad mesti nglibatno dhuwit. Maksudnya kowe urun. Nggih? Nglibatno dhuwit artinya kowe urun. Ya urun dhuwit waan fusiku. Tapi di saat yang sama kowe duwe mitos ukuran ilmu wis manfaat dhuwit untuk teko dhewe. Lha aku awale di satu sisi mental jihad itu kamu melibatkan uang kowe urun. Di satu sisi kowe meyakini ukuran manfaat nak dhuwit teko dhewe. Itu bener dia. Memang nyatane ngoten nggih. Saya juga sering ngalami. Saya itu makanya saya itu termasuk orang alim yang ingin mendekati ideal. Mboten perilaku, mboten akidah. Makanya saya tetap kerja, karena dengan kerja saya punya uang bisa urut. Meskipun saya tidak bisa mungkiri fakta rahmani Allah, kalau sering salami template, ini kalau ngomong jujur. Tapi juga sampai pepes disalami template, terus boga ukuran. Nah ukuran suksesnya jadi wong alim, alamat ilmu manfaat, duit teko dhewe. Ketawa, oke. Nah itu tetap salah, mergo jenenge wajah itu tetap diambaliku. Syariat Quran mbok wolak-walik buat agimu salat, buat atu zakat ngekeki zakat apa nampa zakat. Mbok takono iki paling bento tetep wa atu lan ngekeki sira kabeh zakat. Ora iso pepe sampean pepe nampa zakat terus wa atu lan ngekeki nampa kena. Ora iso tetep syariat Quran ya wa agimu salat, wa atu zakat tetep kowe kon zakat. Jadi artinya apa? Yang dianjurkan Quran tetap standare memberi zakat. Soal ke nombor takdir, tapi sampai udah disare, lo benten lagi. Sampai harus meyakini utak takdir, sampai udah disare. Nah selama ini kan enggak. Di satu sisi kue yakin kebenaran Quran, di satu sisi kue demitos versi dewi. Mun sampean tobat mau ngaji bek kula, keliru nih. Jelas kuwi. Lho kula nu menangi, kula ngomong jujur. Tak kok balik man. Kula niku nate ketua Ma'arif teng Sarang.
Cara teng mriku niku wis wong alim, ketua mari. Kula kerja wong protes. Gus wong alim kok kerja. Wah mana? Pas niku ben mantung sugih barang alamat ilmu manfaat betul. Pas niku nggih ngoten, jure kula paling alim ben mantung sugih barang mulai kiai gedhe sampai kiai kere. Mau wong tambah yakin Gus Bak ilmu manfaat apa sebab mantu napa? Tapi kula ini kan ahli Quran. Alamate ilmu ora manfaat. Mergo ilmu sing nglawan Quran. Alamate hukume Quran arijalu qawamuna 'alan nisa. Nah aku pasen no nisa qawamuna 'ala rijal. Malik Quran dia ilmu manfaat. Malik Quran dia ilmu manfaat. Manfaat bisa. Kulo tetep kerja. Lah bapak kula ora modern. Bapak kula nu tiyang hafal Quran. Ora tuh bener kuwi. Jadi kula asal kerja itu. Kulo teng Jogja 8 tahun. Terakhir sial ketemu Romanto akhirnya mulai. Kulo nu tak nate menikmati ibadah. Saya itu diketuku batang tanda kok Mas Bro. Saya paling betul Mas Bro, mergo padha wali Abdul. Maksudnya wali bingung. Tapi sing jelas, wong alim pancen gampil ge. Uzlah ge seneng, kumpul wong ge seneng. Mergo uzlah ge seneng, kumpul wong ge seneng. Mergo ge terus ana urusan. Lan kula ngomong mbek Romanto. Kowe wis dus, dadi nek kumpul wong kudu manfaat tenan. Ora manfaat ge napa? Mergo kumpul wong mesti nate ngrugekno tiyang. Kulo mau disalahno misalnya ngrugekno Romanto. Lah aku salam kenal. Dhisik aku ora kenal ora tau ngrugekno kowe. Kowe ora tau ngrugekno aku. Aku tetep mau disalahno. Ora kok mokong boten, salah dhewe. Nek mau bubar saiki kan gak masalah to, Gus. Tapi sing jelas jenenge kenal mesti wonten madharate wonten manfaate. Cuma cara syariat Quran manfaate kudu optimal. Iku jenenge wasaru ila maghfiratin mir rabbikum fastabikul khairat. Orang itu harus berlomba-lomba. Manfaatnya harus optimal. Lah negatifnya itu sebagai takdir manusia. Jenenge wong ora ndek keku. Pancen urip pancen ngoten cara apa? Nak duwe apik kudu optimal, no. Nak kekurangan takdire pengiran. Anggap ae kekurangan sebagai pengekang kowe ora takabur ora ujo. Sampeyan nak apik nek mati, alhamdulillah kok apik. Nak pas elek. Anggap ae ben aku ora ujub. Berarti kan tersempurna. Tapi memang begitu. Nggih, dadi sampean kudu yakin begitu. Jadi ilmu itu begitu. Paham ya? Jadi kudu dirasakno tenan. Idza ataitumuhunna ujurahun ya. Jadi alamat ilmu manfaat ge sing nglakoni perintah Quran hadis. Lah mitos iku nak sing sesuai Quran hadis dipercayani. Nek ora percaya nyatane do mitos ngono uripe do ruwet. Manten keliru. Memang kita di pondok manapun, ndak Sarang, ndak Lirboyo, ndak Peloso, ndak Jogja, ndak mana saja, asal pondok salaf sing ngoten. Di satu sisi kita ngaji. Dan dalam ngaji yang ngertos lho jenengan nak kiai mong wong lanang wajib nafkahi bojone. Tak maknane ya arijalu qawamuna 'alan. Tapi di satu sisi ada, selalu ada mitos yang beredar. Saya belum hafid ilmu barokah. Saiki kok mantu sugih enak dene. Ngoten. Ngopo kan ngoten. Wali ge ngoten. Wali ge ngoten. Di satu sisi ku dipuji, wong ku ora tau kerja. Saking tawakale, saking tasawufe dipuji. Tapi manusia lucu. Engkok ngukur prestasine. Oh, semono ora kerja lah dhuwit teko dhewe. Lho prestasine kok urusane terus dhuwit. Di satu sisi dipuji sufi, di satu sisi prestasine kok urusan dhuwit. Lah nek muji sufi mesti ngeten. Ya iku lho sufi, ora kerja. Ya ora tau susah. Ora kerja lah tetep salat, ya tetep ibadah, tetep mulah. Ora ojo nyebut dhuwit nek konsekuensi wis ngelem sufi. Nggih mboten. Tapi di satu sisi kowe ngelem sufi kok prestasinya urusan dhuwit. Lah itu kan. Lah itu bukti kalau kita ini masih awam. Jadi tak omongan tak arut tapi ora beban. Omongan tak arut ora apa? Ora beban. Santai wae nyongkone wis bener. Tapi kelebihane wong awam pancen ngoten, salah beda. Salah napa? Salah beda. Ngoten niku. Ngoten bener. Musinina kali ihsan kabeh. Maksudnya terhormat kabeh. Maksudnya terhormat iki nek seneng wong wedok terhormat mutazawijin tegese dikawin. Ora musafihin ora nerang-nerangno ora selintutan ora nerangno mukti nabi sina bina. Kale terang-terangan kelan sina. Samane terhormat itu dikawin ora kok sina. Iku fal yatazawwat fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Wala mutakhidhi ahdan lan ora digawe simpenan. Minhunna. Jadi sampean nek dadi pejabat, dadi kiai, dadi wong cilik, wong gedhe, sawangane khusuk, nak kawin resiko tapi tetep ngono ora usah kawin. Niku ning Quran dibakas ngene jenenge mutakhidhi ahdan minhunna. Tusirruna bizina bihin. Ngawin moh tapi ninggalo ya
Mau akhirnya jalan tengah itu siruna bizina bina rahasia sih. Jadi Quran wis dibakas ana wong sing model-model ngoten. Wa man disapane wong yakfur kafir sapa man bil iman iklan iman. Ayar tadda tegese murtad sapa man fakot habitu amalu. Monggo teman-teman kalebur apa amal iman. Ayo solihu sing saleh qabla dalika sedurunge iku. Wong nak kafir, amal saleh sedurunge kafir dilebur kita. Misalnya sampean mukmin terus kafir, amal zaman mukmin yo dilebur. Ayo saleh qabla dalika. Fala yutadubi monggo ora dibilang apa ya amal walai satu dan ora den ganjar apa ali ngatas amal. Wa halite man fil akhirat ma akhirat minal khosirin sing tuna kafir. Ida mata nalikane mati sapa man ali ngatasé ikilah kafir. Ya ayyuhalladzina amanu eling dong sing iman ida kumkum nalikane ngadeg sira kabeh arep tum alqiyam nalikane ngarepno qiyam ila sholati maring salat. Wa antum halite sira kabeh mudisina hadas kabeh fasilu usiaku mongko baso wa sira kabeh wa ijakum lan tangani ira kabeh. Ilal marofiki sertane sikut. Rata-rata ulama darani ilal marofiki sertane sikut. Jadi ngaten niki kan sikut. Nah ilah itu bahasa Arab kan tok sikut. Dan nak tok sikut itu resikone kuatir sikut itu dianggap batas yang enggak ikut. Di nak tok sikut kan kuatir dipahami sak menten nggih. Paham nggih? Jadi basuh tangan tok sikut berarti dugi mriki to nggih. Tapi ilah te mriki maknane ma'a. Mulane kiye-kiye nak mani ilal marofiki sertane sikut. Jadi ora tok sikut tapi nglibatno sikut. Mulane te mriki ilah ditafsiri ai ma'aha. Tegese sertane sikut. Ini jenenge nahwu, ana ilah bi ana maaf. Nak wong sing ilmu nahwu anyaran terus nakok nahwu. Aku kula niku mun ketuan ilmu nahwu yo anggap biasa nih repot kan. Lane. Malah jen repot. Urip wae niku repot terus satu. Mama bayana dusun kalian terangno imam sunnatus sunnah. Wamsahu birusikum lan baju sira kabeh lan kepale ira kabeh. Niki naku male alfau tebak lil sokron esok. Naku male. Ayo saku tegese mbak net apa nempelno sira almasa ing masuh biha kelawan ruus. Min ghairi isalati ma'an tanpa ngalirkan air. Iku madzhab Syafi'i. Wa hale utawi. Wa ismu jinsin. Wa tiurus ismu jinsin isim jenis. Ngaten iki madzhab Syafi'i. Ngaten kula terangno. Wamtahu birusikum basuh kepala. Jadi roksun artinya ndas itu kepala. Sampe rungokno tenan. Berhubung ndas artinya ndas kepala. Cara mazhab Hanafi wajib ngeten minimal ngeten. Ngeten lho, persis ngeten. Nabi Ibnu Abbas nyantono nggih ngeten. Ibnu Abbas nggih niki mriki terus ngeten. Ngeten. Ngantos ping 3. Yabda'u bi muqaddami ra'sih ila mafraqi ra'sih summa ila qafaru. Summa yarud duma nggih. Tempat kene ngoten lho. Ya kan ya. Pokoke ngeten. Itu sing ulama ijma mesti sae. Sampeyan wudu model ngoten ulama ijma mesti sae. Kok Hanafi nggih muni ngono, Syafi'i muni ndak afdole. Cuma berhubung masalah istihad. Imam Syafi'i aneh meneh. Di mazhab endas yo endas. Kowe jual tas ruhin samene yo endas. Mbok dulet ngene jenenge dolan das ruhin. Dadi iku masalah. Cangkem elek kan ngoten. Lha niki cerita. Buat tabuk kena atel ya nabuk ndak. Buat dulit ya sini dulit ya. Padahal kena sidik gitu betul. Lah nak ngono berarti ora kudu kabeh. Pokoknya kena ndak. Akhirnya terus Wong Syafi'i nak wudu ditulis. Iku gara-garane pokoknya ndak itu jenis ndi wae jenenge ndak. Lah niku. Tapi sing jelas nak zaman Nabi sama nak hadis-hadis kana Rasulullah idza masahara sahu yabda'u bi muqaddami ra'si la mafraqi ra'si summa ila qafahu summa yarudduhuma jami'an. Dadi ngeten persis ngeten. Kabeh guru kula nyontokno sak sanad sing musalsal sing ngeten iki. Ngeten ngatos ping 3. Ya dadi nek Abu Hanifah Imam Malik darani kedawat. Wis Imam Abu Hanifah kalupun sebagian minimal kudu nasihat dadi sak tangan. Mulane nek kiai-kiai sing ijek kiai terus santri sing ijek khusuk minimal tuwabok minimal sak ndas sak tangan to. Tapi nek kena engkel ditulis. Ini ku repot tetap keliru kena nganti dulitan barang. Meskipun sah ya, tapi resiko sah ngoten niku resiko. Nek saya sah cara mazhab Syafi'i. Tapi wong sami ngecek. Saya fi mongko cukup apa akal masih di sini perkara yang dua yang bener ya apa ismu roksi ali ngatas simak. Wa utawi mais duku ali ku masubak di sarotin jajal. Masuk sebagian rambut, ora sebagian das, sebagian rambut mau ditulis wa alaihi Syafi'i. Nah iki diterangno wa alaihi Syafi'i. Artinya karena mazhab lain mengatakan itu ndak sah. Paham ya? Masih Imam Syafi'i lah darani sunate ora ngono iku standar minimal.
Jadi ora kok darani Imam Syafi'i sunate dulet ora ngono maksudnya ngono lah ya sah tapi ora dia kados tumak nina lah. Tumak nina itu bi qadri subhanallah. Tapi standare kados ye Jawa ge subhanallah ping 3. Ngoten niku. Dadi iku standar minimal. Kayak omangan itu. Omangan nak 50-an asline kan pun waret to nggih. Tapi ora iso ngadeg rugenan. Nah, atau akhirnya rong piring. Iku ideal. Mumpung gerak. Gerak. Hai, orang di sana. Mau gratis ya. Warju alai sapi, warju lakum lan sikile rokabe binafsi atfan alai diakum. Mobil jari lan diwaca jer alal jiwar ing atase atap nanggani. Nahu meneh. Dadi wamsahu biru usikum wa arjulakum. Nak diwaca nasab iku atap ning wae diakum. Nak diwaca wa arjulikum mergo lapate jejer biru usikum. Sikum kan jer. Berhubung jejer ketularan melok jer. Jadi ana nafu di Eropa karena jejer. Maksudnya nasab berhubung jejer-jer melok apa? Hukum perkara jejer. Ya kayak pera kiai jejer kiai terus dianggap napa? Jejer. Kayak materi kan wonten to. Misale sampean kiai ngalim. Wong sing ngaji, wah medeni wong murid wong alim. Padahal tetep wae masa murid wong alim tetep ora ngalim. Tapi diwedeni tiyang mergo murid niku tok muridé Bali Maksum. Lha ora Bali Maksum top hubungane, Mbak. Niku mergo alal jiwar nagani. Mulai dhisik nagani iki dibakar. Ilal kabeh, ma'ahuma sertane kabeh. Iki ilah di makna ma'ahuma. Dadi ora maring tok tapi ya kabehane melok. Ma'ahuma tegese sertane kabeh. Kama bayarat kalau jelasna ing mau paskan sunah. Wa mau kabeh alas mani balung loro anasi ane kan tukul karone tukul rijlin. Dengan saben-saben sikil ing damap solisat nalikane napa ras-rase blamaan. Pokoke mun niku wal kodam lan blamaan sak napa. Niki lho nek wong yo coba napa niki lho. Niki napa. Niki lho para sing niki niku sat. Nak kemirian niki. Niki jenenge sat. Nak niki kodam. Nah wis pokoke ngoten niku. Wal faslu bainal aidi wal arjul amasulah birasil mamsuyu itu. Wal faslu te ngekeki fasal, ngekeki pemisah. Bainal aidi antarane tangan wal arjul lan sikil. Al masulah kang den basa birasil lan sira al mamsul kang den rusak. Iku yufidu maidai apa iku faslu wujud tartib ing wajib tartib. Itu harati hadil ado ing dalam nyuceni ilang pira-pira anggota. Ya, dadi wudu kudu tertib ya. Bar rai terus tangan, bar tangan napa? Sirah, bar sirah terus nembe sikil. Tapi tertib yo wali sapi. Nah, ini repot. Ane wonten tiyang bar kaji terus wudu sikil sik. Ora ono Mekah yo biasa wong wudu sikil. Manjen mau agar masalah istihad itu mesti silah. Mergo masalah istihad. Ane mau terus wau menyangkut asu, menyangkut wudu. Tertib man gitu mriki wali. Ini pancen repot. Imam Syafi'i dhewe yo lucu. Sampeyan nak ngaji muin. Ini takokno Mustofa Taruhin. Nah, sampeyan ngaji muin ra? Ini, ana wong wudu sluruk, nggih. Ben rokono ya. Wong sluruk ning gone kali. Terus niat wudu sah ta ora? Cara mazhab Syafi'i. Sah kan? Senajan to ndekne niate kok sekian detik. Yang diandekan tertib ora kasil tertib. Lah ajaran sah berarti tertib to ora? Wong sluruk langsung dadi to. Ora gak tertib to bener. Wong spontan roto. Lah Imam Syafi'i ngono iku darani. Tapi di saat yang sama darani wajib tertib. Namanya agama ngoten. Kabeh madzhab paradok. Itu kali ngoten. Wong ora aneh Gus, berarti Imam Syafi'i paradok. Paradok Imam Syafi'i tok. Kaya kowe dadi kiai, umat Islam kudu sugih gede. Lah dene paradok wong urip biasa paradok mboten. Ra iso sampean protes kiai. Iki lha jeneng kok melarat. Padahal nak nyari atau wong Islam kudu Jan penting, sementing kudu jujur ya. Manyen apike ngoten. Soal kowe ra iso nglakoni ya wis kudu tetep ngomong kok. Jadi sing apik jujur ngoten meskipun kok parah. Jadi misalnya kalau rugen tetap standar. Nabi itu wonge pemaaf, orang muring-muringan. Lah tak dok paro dadam miroron fakola. Ora iso diprotes. Lah jenengan piyambak ya kok sering muring-muring. Ora urusan kowe nek pas ngaji tetep nerangno nek Nabi. Akhirnya aku iki jujur. Lah ya Nabi ra kaya aku. Tapi ora iso pepeh kowe muring-muringan terus hadis iku mbok takwil, nggih mboten. Malah sampean ora sampeyan nggih ngoten, masa numpang bojo nak ngaji tetep wong lanang wajib nafkah sing wedok. Omah iku wajibane wong lanang, ora kewajibane wong wedok. Sampeyan ra iso dipayu lha jenengan kok manggen omahe bojone. Ora iso, iku tedir nak syariat ora ngono. Hukum mau hukum. Nggih mboten. Ora iso hukum bolak-balik perkara kondisine sampeyan.
Ora iso. Wonten ngoten, niku pentinge ki jujur wonten iki. Ora iso nglakoni lho pokoke diomongno jujur. Lho tenan iki. Wa yuqadulan den alat nasunna wujubun niati wajibin niat fi inna wajil adha kawiri qaliyane. Wajil adha minal ibadah. Wa ing kuntum lamun ana sira kabeh junuban junub fatahari mengko suci fakta iki. Mongko adus sira kabeh. Ing kuntum lamun ana sira kabeh marga iku lara. Maradun si lara ya duru kang bahaya ing marat. Apa almauban. Sakit yang menjadi alergi dengan air. Ala safaran teng atase lunga musafirina. Aja teteko sapa hadin salah siji ngum sing sira kabeh menawa saking kon ngising. Dasar tegese hadas sapa wong. Kok ngising maksudnya hadas. Si orang ngising lah misalnya ngentut sing hadas. Alamat tumunisa utawa kowe demek wong wedok. Atas alamat tumunisa anu nganti sakniki niki perlu dingertos. Atau kamu menyentuh perempuan. Jadi istilah asline Quran kamu menyentuh perempuan. Terus mazhab Syafi'i darani, pokoknya lanang wedok bersentuhan itu batal. Cek baik kamu sebagai subjek maupun sebagai objek. Jadinya mustahil. Tapi mazhab lain ndak, yang dikatakan batal Quran itu subjeknya. Aula mastumunisa, kamu pegang perempuan wudumu batal. Tapi Quran kan ndak mendiskusikan lisanya sendiri itu batal ndak. Posisi objek, posisi malmus, cara bahasa nahwune, posisi isim maf'ul. Yang kena. Lah mulane cara sampean nak ngaji mahal iki, kapan-kapan mulane kula niku kepengin jamaah teng mriki iku nak saged nambel makhot ndambel. Kersane PD. Teng mahali diterang sebagian mazhab Syafi'i darani sing batal niku namung sing demek. Karena Allah hanya menghukumi sing demek. Sing didemek ra batal. Niku riyen rame kula zaman mondok Kudus, zaman setoran Quran Kudus. Niku sakniki kathah iki alim nak fatwa, nak sampean haji utawa tawaf. Kesetuh wong wedok dan ndak bisa dihindari. Iku intikal mazhab. Di mana malmus asal kowe ra niat nyentuh ora dihukumi batal. Karena kayak di tawaf itu susah menghindari bersentuhan. Padahal kowe ra subjek, tapi nek kowe jawil yo wong kowe sing nyentuh ya kena hukum batal. Paham ya? Mergo Quran nyebut aula mastumun. Ya, sampean aji teng mahali yen khilaf ulama ngoten wonten sing darani subjek atau objek sama-sama batal. Dan itu yang dianut orang Islam Indonesia, NU terutama. Tapi kiai-kiai NU sing alim nggih untuk kondisi tertentu nggih kados pas tawaf atau pas kesulitan air milah sing batal hanya lamis, hanya subjek. Sing malmus ndak batal. Jadi sampean ngoten. Tapi itu tadi untuk orang NU memang rata-rata fatwa sama-sama batal. Cuma untuk kondisi yang susah kayak pas tawaf mau cari wudu lagi kan susah dihukumi napa? Lamisnya saja, malmusnya tidak batal. Sabab komisu fi ayatin nisa. Sabab tetap komisu padane ayat ulama sunisa fi ayatin nisa ayat nisa. Falam tajitu mongko ora metu sira kabeh mak ning banyu badat utawa bisa sing golek mak. Fataya mau mongko golek sira kabeh eksitu dikse. Eksitu dikse nejo sira kabeh seidan toiban ing turap sing suci. Turaban toiban dikse turap debu sing suci. Famsahu mongko baso sira kabeh wujuhikum lan wajah sira kabeh wa ijiakum lan tangan-tangan ira kabeh. Famsahu wujuhikum aidikum lan tangan-tangan wa aidikum lan tangan-tangan ira kabeh ma'al mirfaqan sertane kedoro. Minhu saking ikilah bidor bateni menu saking laturah bidor bateni kelan rong pukulan rone lho ngeten iki wal bau tiba golek lesak krana ilsa nahu meneh tiba maksudnya disentuhkan ilsa ku penyentuh wa bayanan lan jelasno apa sunnatus sunnah anal muradah sak terus dikarepno istiabul adwan iku ngratakno dua anggota bil masjid lan masuk majuri dua orang ngersano sapa Allah lihat ala supaya gawe sapa wa alaikum ngatas sira kabeh kharajin sang sempekan. Ya Allah tidak menghendaki ada kerupukan, ada kesembuhan. Doikin tegese kesembuhan. Lane nak ngaji santai mawon. Allah yuridu wa fikumul yusra wala yuridu fikumul. Wong apa ora seneng sing sumpek-sumpek gak seneng. Wong sing gampang, sing gampang syukur. Wong sumpek kalau fadilah sampean mulai sumpek. Kulo nate protes sampe kiai sing sumpekan. Gus nak guyon ku uraan. Nak sumpek mari putus asa. Lah sebutin Gus. Sumpek kalau sajenan latih, kalau kena ngomong ngerti radi belajar radi dua pun sumpek diambil. Akhirnya bener dengar. Jadi kalau orang tak pikir, ke sumpek rasa dilah, latih. Gimana tuh? Pemenang saiki mulai nih tendo rasa dilah, malah rasa dilatih. Zaman sedurunge iku wis ada enggak. Jokono gempa kalau sumpek kalau sedurunge gempa atau napa? Sumpek ngono jenenge enggak. Zaman orang gempa nggih pun sering sumpek. Paman ra iso murid. Tapi niku Gus tambah parah. Mergo kowe tukang eling sumpek. Zaman ana gempa eling sumpekem, lha saiki amen eling sumpek ya tambah parah. Mergo kowe ra terlatih eling nek mate Allah. Fazkuru Allah. Nak sampean eling nek mate Allah terus boten cara berpikir. Zaman ana gempa ya ana rahmate Allah. Bar gempa ya ana rahmate Allah. Carane ngomong lho ngoten nggih.
Zaman dunia gempa ya rahmat Allah, bar gempa ya rahmat. Dan itu yang digedaki Quran. Fadkuru ala awwil alakum tuflihun. Jadi orang itu disuruh lebih eling nikmat ketimbang eling musibah. Mergo eling musibah dadane suudon. Mun sampean misale di bojo, contoh sing gampang. Bojone sampean ora ayu. Tapi misalnya sampean eling kelebihane sing gelem kira-kira wong kuwi sing gelem aku. Yo, eling kelebihane aku ora tau di dhuwit, ora tau ditun. Nah eling kurangane kan suudon. Wis nganggep iku takdir terburuk dalam. Mangan ki ngoten. Kowe nek eling nikmat tetep syukur. Misalnya sampean mangan sego mbek tempe, sampean sadar gara-gara saya makan enggak kelaparan. Itu gampang syukur. Tapi nek sampean eling, wah ini enggak memenuhi standar 4 sehat 5 apa. Jadi orang itu dan yang dikehendaki Allah, orang mengingat sisi sing dadekno syukur. Niku fadkurun apa? Ala artine pira-pira nek. Ya mulane Imam Abdul Qadir tak ngendikan sampean sing ngapal manaqib. Ngendikan napa al-faqiru sabir afdalu minal ghani sakir. Tapi terus dia muni, sing paling dhuwur menawa al-faqiru sakir afdalu min huma. Wong fakir gampang syukur, malah afdal. Mergo syukur tetap selalu lebih baik. Nggih mboten terakhir kan ditutup. Lah fakir kok sabar, apa syukur ora sabar. Fakir sabar wis hebat. Hebat mana ya fakir ya syukur. Hebat lho, ora dudu iso guyu jos lho. Gimana? Lah ada duit guyu kan biasa gitu. Ora iso di duit tetep syukur aja. Sabar biasa. Biasa dene lho nggih. Ora di duit ora sabar gitu mboten. Tapi ora di duit tetep syukur hebat to. Sampeyan mungkin nak makai tak dudono tak pilih. Jadi sampai Qadir terakhir diputus wal faqiru sakir afdalu min huma. Terus paling rano tandinge wong fakir ya syukur. Oh jos paling jos gini ku. Makom paling dhuwur nih. Tenan pancen ngoten. Fadkuru napa? Allah. Wal yutimmal wala yuridu wa. Doiken mimma sing perkara fardhu kang mertana sapa Allah alaikum ngatas sira kabeh menabuti sing kudu alus sira atus wa ta'amul tayammum. Wala yuridu tapi ning kersane sapa wa li tahira sapa nyisakno sapa wa kuming sira kabeh. Menak ada sing boro-boro hadas wadune bilan boro-boro dosa. Wal yutimmal sapa nyempurnakno sapa wa nikmat ing nikmat Allah alaikum ngatas sira kabeh. Nikmat disempurnakno bil Islam lan Islam. Ini mau nyebut Allah. Dibayani syara'idin kelawan terangno pira-pira syariat agama. La'allakum tashkurun. Menawa-menawa te sira kabeh ku tashkuruna syukur sira kabeh. Lha niki amahu ing pira-pira nikmate Allah. Terus niki diterus buat waskuru nikmatallahi alaikum. Dadi wong kudu terlatih eling nikmat timbang eling musibah. Meskipun sebagai basariah ya wajar lah wong kadang-kadang eling musibah. Tapi standar syariat tuh orang lebih disuruh eling napa nikmat. Itu standar napa syariat. Memang secara basariah wong yo sering eling susah, tapi standar syariat itu buat guru nikmatau. Meskipun dalam realitas hidup tentu saja tidak ada kadang ya ada nikmat, tidak musibah. Tapi standar syariat orang disuruh ingat sisi apa? Nikmat. Paham ya? Jadi besok kalau terus akan buat guru nikmatau. Boleh insyaallah malam besok di sini. Insyaallah.